meruput tro ya ora apa-apa. Eh maksudmu piye tro ngene iki? Aku le dandan durung rampung barang wis dijawil jak metu. Ora apa-apa, Gong. Nggih jame ya wis jam goro-goro kok. Ah iya. Wis jam setengah loro pas nggo goro-goro. Anggo terus teruse, teruse engko manut karo lakone ngarep tetepan. Oh, ngono to. Heeh. Ya ming ora diponto-ponto tegese ming dipindah nggone. Ora masalah. Ayo. Ayo. Mumpung jame isih akeh, seneng-seneng, suka-suka parisuka. Siap. Sindene ekstra iki le nyambut gawe. Heeh. Ora nganggo leren langsung gara-gara. Lah iya ning kok bar gara-gara sindene iki wis medhun ora apa-apa. Wis ora nguli ora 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 ana gara-gara kok bar gara-gara iku terus lakon nganti bubar. Wah, ha kon do turu wae. Ha iya. Ya aja kon do turu ning ya ana sing disindeni. Heeh. Mergo kadang kala sok dilema ya, Kang. Dilema piye maksude? Lakone diteruske engko gara-gara jam setengah telu ngono kae wis. Nuwun sewu sing lenggah wis kelong akeh banget. Mula luwung saiki bae engko mengkari lakon. Ha iya. Ane iki engko ya bar gara-gara ya mesti mengkari ngrampungke lakon genah nek engko ora ana lelucone. Wae aja dikira. Sing bar gara-gara kuwi malah kadang kala sok lucu-lucu. Sok aneh-aneh. Mula aja bali sik mergo iki engko lakone gayeng. Iki engko metu ula. Metu werna-werna. Wah iya. Ya nembang reng. Ayo neruske pamundutan sing urung iso diaturake. Wah ana pirang-pirang ngono. Ana telung layang. Heeh. Saka Pak Wagimin apa? Bojo loro. Wah. Mbok rasa Gong iso lagu kok. Nuwun sewu, golek contohe lagu ya sing apik ora. Bojo loro. Sing liyane sing kepenak. Ketua RT 5 iki. Ha iya, ora apa-apa ora. Engko dicaosi liyane. Ya. Sing urung nembang pirang-pirang. Mbak Agnes urung nembang, Mbak Ika urung nembang. Prastiwi urung nembang. Heeh, kok ndingkluk Prastiwi. Vertigone kumat kok. Heeh. Ora kok ya aku semelang saiki anggere titik-titik ora ketok gerakane iki tak matke. Aku mbok menawa kumat karang wong sing jeneng Vertigo iki kumatan. Heeh. Engko nak ngerti-ngerti yer-yer mbok gluduk ngono. Tiba ya. Ha iya. Ayo di maneman. Heeh. Sapu kawat e. Ha iya. Sapu kawat e sinden e mulane kuwi. Nek ora ana Prastiwi ya sepi e mamring ya to. Heeh. Ora ana sing ngancani melek. Arang-arang turu lho kae. Oh. Nek turu mung pendak sura. Wah iya. Padake demit ora. Demit ki nek sura malah jedul. Hmm. Ya, nembang sing kepenak ya. Ngaturke tetembangan. Ya, saka sapa? Ayo sing urung nyuara. Sapa? Bu Prastiwi. Oh iya. Bu Prastiwi arep nyekar apa? Ora usah disuwuni truk manut karo Bu Prastiwi wae. Mergo panuwunan ya ora ana iki sing pas dienggo dinyanyekke Bu Prastiwi. Heeh. Oh, kaya ana sing nyuwun caping gunung saka kadoan truk. Iya. Diaturake caping gunung. Heeh. Iya iya iya. Mbaka siji, mbaka siji. Caping gunung sik, kok lagi nek rampung bengok meneh selendang biru. Selendang biru ngono wis rampung bengok meneh rujak jeruk ora bareng-bareng gamelane ming sak pangkon. Ha iya. Mangga. Diaturake cak eh? Urut ora? Urut piye maksude? Iku iki tak kon nyindan ora tak kon pijet e. Urut ora kelingan nek buka pijet. Maksude urut ora iki saka Agnes mrono. Ah, kuwi cocok kuwi. Ya. Menyambut gawe kabeh. Heeh, men rata. Ayo pokoke entuk sithik dum sithik. Iya. Yo. Saka Bu Agnes. Wah, saiki sebutane wis Bu kabeh. Ha, kari Elisa tok sing Mbak.
Bu Agnes, Bu Ika, Mbak Elisa, Bu Cita, Bu Budi, karo Bu Ayu, karo Bu Prastiwi. Kawit biyen yo Agnes yo melu kawit legan. Sapa sing Tadin le melu yo kawit dhewe. Prastiwi le melu kawit dhewe seprene. Ha iya. Dhewe terus. Heeh. Ya ora apa-apa, ya Nes. Diaturke. Heeh. Mboko siji ora rata truk. Iya. Karo ngaso. Iya. Saben bengi nyawang ko sesuk bengi terus prei terus ya prei sewengi wayangan mo'o neng sedayu sing mayang sopo reng dumum kesisan buat penomor sing kepareng lenggah utawa rawuh weh dalang iki dalang tiban oh seko SMKI oh tukang resik neng nek mayang apik Pak Darno wah ya takon wah sing ngidola karo Ki Hadi Sugito Suwargi harap rawuh suarane persis blek. Wah, sak suarane sak lem klecam-klecem pokoke. Heeh. Kowe tak pamflete tak tulisi dalang tiban. Iya. Malam Kamis, Iya. Tak rono. Nggo panganan dhewe lho. Heeh. Nggo panganan dhewe maksude. Ayo tekor nek ngono. Heem. Ayo nek men trima tela kacang ya ana. Mah iya ora apa-apa yut gayengke. Yen memajang, ayo Ika. Yen memajang. Mong karo ton ya Elisa ya kembang wae weton guno areng semangat ya semangat lo nyambut gawe kok ora semangat. Heeh. Ya kadang ngerasa ora barang ding. Ha iya. Manut awake. Wah. Mau bengi jan awak kok arep semaput-semaput to rasane wis. Wah, semplastro. Iya. Ndiralah kok ana sehono iso. Wah. Marai tenagaku pulih meneh. Ha iya. Iki kowe nyawang kanca-kanca ya tenagamu marai pulih. Seragame anyar. Waduh. Kaya uler ruwi. Bagus-bagus ya. Bagus-bagus apa? Dandani kaya ngapa ya tetep elek-elek. Halo, ana sing gundul sirahe halo. Ana sing serontok. Ah iya. Mikir ra tau sapa ngomah. Mulane aku mau kon jajal ngagem seragam anyar Pak ora sudi aku. Ha iya. Ayo terus e. Mbak Cita. Heeh. Wis ana sing foto barang e padake. Rumasane kaya apik-apik kae. Ha foto kae nek sikile pincang.
Lho, hubungane apa karo sikil? Sing dipoto wae raine kok sing dirasi ki. Oh, wong sengit ki saune-unine. Ora seneng ki. Ngapa? Ya ben. Ya. Pacitan sarwi sarwi. Cita bareng disusul bojone suarane banter. Pengedram selamat pitongan. Ke tukang eson wangune kulino kebiasaan iki bar limbukan perang. Ora sadar nek bar limbukan gara-gara. Mulane mikir kendang dipateni. Geragak-geragak. Sing dibajet malah ndase pepi ayo. Yo, jejere monggo Mbak Tatin. Panas. Udan. Nganggo parikan ora. Eh nganggo iki nganu e wajib e. Harus gue ngisi waktu weh. Ayo parian kagem pak Pak Jumiker walik Jumaker Jumaker Pak Jumaker ya sok walik bareng Yo Pak Jumaker sekohok Agnes Yo aku tiba terus neng tengah ratan waduh apa cah Ya. Pak Jumaker sekeluarga tansah pinaringan kesehatan. Wah, marem iki. Saking marem-mareme Pak Jumaker sesuk-esuk dijenangke. Omong dijenangke kok bangga. Karo kelek, grecek kok kelek. Ya, jejere. Ika. Nandur telo. Nandur iku mung sak keluarga meneh iki. Karo nandur bayem. Kalau Pak Jum, Pak Jumaker sak keluarga ayam tentrem. Nggih. Okay. Wis tak bedhek anggere muni bayem iki mesti ayam tentrem. Wis. Ah jejere. Aku soalnya cah cerdas aku kuwi. Dadi nek kira-kira ana parikan sing kira-kira nganggo bayem kuwi mesti ayam tentrem. Mesti tibane em ya kok. Ayo Arisa apa? Gawe parekan sing kira-kira aku ora iso mbedhek. Iya. Ana dewa. Pak Jumaker sak keluarga. Golek pete karo rese. Golek pete karo rese. Sukses selale. Ra. Duduk. Duduk, duduk sama rendah. Mugi Pak Jumaker lan garwa. Lan garwa. Tansah reruntungan sak lawase. Angel kuwi sak reruntungan iki anu ya jajare cita. Tuku sapi. Woi, tuku sapi. Angel iki. Neng Kertosono. Neng Kertosono. Pak Jumaker Bu Pasmasari. Woi, sapa? Bu Pasmasari. Pak Patmasari. Pak Jumaker Bu Patmasari. Patma, oh garwane jenenge Patmasari. Kok kaya rumah sakit. Kaya rak Patmasuri. Oh, ning lali. Patmasari ya. Dugi puputing yuswa. Dugi puputing yuswa. Tresna tin tresnanan. Heeh, ayo tin, ayo kowe. Ana cengker. Pak Jumaker. Jenen sing entike nggih. Ha iya. Tiba ning ledeng. Tiba ning ledeng. Pak Jumaker. Pak Jumaker gaweane ledeng. Apa jal?
Maju makin ngononan. Ayo guys. Kagem pernikahan Pak Jumakin. Mugi langgeng. Oh alah, aku ora tekan langgeng aku ya edan tenan. Ameng ledenge kok tekan langgeng. Lah napa jenengan mikire? Mikire apa? Ora mikir aku. Aku ora mikir ning aku sok nglakoni. Ah ya kowe padha wae. Yo, ayo. Ana tapir. Waduh. Tapir ya, tapir kewan kaya badak. Ning sing cangkeme kaya ana traline lho. Nek ngampus-ampus mak. Ngono kae. Dadi kaya kaya pel lho gong cangkeme. Ngono kae. Tapir wernane? Wernane ndase ireng, awake putih, mburi ireng meneh tadi. Anu, zebra, udu. Udu zebra, tapir. Wah, aku perlu nang biro loka iki. Lu ngerti aku tapir kaya ngapa iki? Tiba klumah. Tapire tiba klumah terus. Ha iya. Pak Jumakir tiba klumah guys ngono. Aja. Pak Jumakir saged to momong putri ingkang salehah. Piye kuwi? Piye to, Pak? Sageta momong putri ingkang salehah. Ah nek tok sambung ya ora ngamarahi radong. Pak Jumakir sageta momong putri ingkang salehah. Ha kuwi sageta momong putri ingkang salehah. Pedotane ngono kuwi. Sageta momong putri ingkang salehah. Nah, ngono. Ya, Pras. Arep ndi kok malah arep ngadeg? Dolan-dolan. Ya iki aneh. Ning terminal Ngabean. Terus mugi Pak Jumakir sekalian. Ampun pekatan. Apik lho. Lho, kok digeguyu piye to? Wong ki ndongake iki apik. Aja, ngene lho, Truk. Heeh. Sing jeneng wong padu, sing jeneng wong kisruh dalam rumah tangga iki aja pisan-pisan nyebut pegatan. Oh, aja. Ora apik. Mun nek nganti sing lanang sing wedok padu pegatan ya ngono kuwi. Nek ora kelakon, engko nek nganti dimirengke karo sing gawe urip ya nek pegatan le omah-omah, nek pegat rejekine. Ayo. Nek pegat keberuntungane, nek kebat. Heeh. Nek pegat anu apa jenenge? Apa jenenge? Nyawane. Ayo. Wong ki nek omong ora sok sembrono. Iya. Ki apik arep Mbak Prastiwi ming muni kaya ngono kuwi tembange apik anu artine apik. Iya. Ayo terus e sok teko sapa? Mbak Ayu. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling. Caping. Gunung. Ya. Misoan caping gunung. Terus Ibu Prastiwi. Nadyan wadon sarta dintekisan yo. Napane? Tembange. Nadyan wadon sarto lanang inumane banyu jengke terus ke langgame Pras ya eh orang
Mau panyunan saka ibu-ibu sing berteriak dari belakang. Heeh. Nyuwun caping guna wis diaturake. Apa suarane cetha ibu-ibu boring? Ibu-ibu suarane. Heeh. Yo. Dibacut kalon-alon. Waktune kari karo tengah jam lho terus rampung kelakon. Meneng ora usah dadak rewel to. Senengane malah ngisru-ngisru pikiranku kowe. Ini mesti rampung ya? Mesti rampung, lah rampung tenah donsu wiyagane. Kok malah wiyagane sing nesu ya? Pak Jumakir sing nesu. Heeh. Ayo, ganti diaturake anakku wedok Agnes. Ya. Kepareng nyekar. Ya. Yo, jumeneng mengarep. Heeh. Ngentup ya masa kok kewan apa-apa karo wanda kok lulut kabeh awane didekep e ora ngentup to edian ta ayo wong jeneng dheweke duwe pusaka aji-aji sing iso ngalake aja kok kewan demit e do wedi kok ha iya ya nang nembang apa Bapak diaturake apa kersane karmu kowe arep pelok-pelok ah, genti pelok mesake slendrone dicucuki wae. Heeh. Ingkang gayeng napa mboten? Apa? Ingkang gayeng napa mboten? Kowe lah ya gayeng ah ya, sing jeneng wayangan kok nyenyet. Ha iya. Ngono lho langgam napa sik gayeng. Apa? Kiraku pelok barang-barang to. Heeh. Kiraku kowe tan cidro kae lho, bawane apik kae terus kok tibake anu jeneng iki? Napa? Jenang glugu, jenang gula. Jenang glugu tenan pecah cangkeme. Heeh. Enak ya, mangga. Kiraku
carane apa jenenge iki? Carane sing dhe nyawa iki mengkari moto, Tru. Tadi meng ketap ketin, omong ya memeng. Ngapa-ngapa ya memeng. Iya. Kelap kelop. Takoni kancane, "Piye iki muka koyo mbo?" Heeh. Saking kesele mbok ngono ya, Kang. Ya ora. Aku ora sok, aku iki nyatane tak gawe semangat terus kok. Heeh. Pun. Wis. Wis. Heeh. Ah, nek dilokke empun, wis. Kok dilit. Kaya ngopo iki sing jeneng paranggono iki wajib kenes, wajib kemayu. Ha iya. Rasaku, rasaku. Rasaku, rasaku. Rasane piye? Heeh. Ayo ben ra popo kok ya ngono iki golek perhatian. Kowe ngene iki nek maca komentar ning YouTube lucu-lucu lho, Tru. Wah, wis ndelok nek ra iso. Suaranya Agnes bikin happy. Terus ngisore ana sing nututi. Ya tidak, Kang. Suara ya tatin. Wah, wis pokoke wong netizen iki oyak-oyakan kae. Pijar krungu semaya cahe lakae bocae teko ya mangga diaturake jenang gula ya. Thank you.
bocah cendik nek joget iso. Ku ngopo ambles bumi barang kula. Elok tenane. Ayo. Ayo apa-apa iki karang ya menarik perhatian. Tang tang set. Jejet. Iya. Nyenengke ya rek, nyenengke. Yo. Rampungke nggih. Rampungke. Enak, tangku tak tuntung, jlet. Wah. Akhire jem-jemane pas karo jogetan iki dirasake kaya kepenak kae. Heeh. Ki engko sing kedua iki engko ya ratu joget. Wah iya. Sopo? Ika. Wah iki wong loro iki saingan. Nek Ika iki sithik leoba. Heeh. Ndak ndang ndak wah nek engko deloken. Heeh. Kibas. Kibas. Kok wedhus. Wong joget iki padake wedhus. Ayo, mangga. Jane iki nek melu mangkat iki tak duwetke ro satu dompo. Ha iya. Sayange ora menyang. Heeh. Ora ratu joget ning ratu dompo. Wis ben aran ya wis belajar lho kok wis berusaha supaya iso joget apik kok. Ayo ik. Ha. Anggere muni tak dung ngono kuwi awake jejeg. Heeh. Rada ndegek tak dung. Slir. Nyawangi temen jae. Heeh. Aku anggere ana sing joget ngono kuwi iki, aku terus anteng kae. Oh. Nih ana sing gobek-gobek ra karo-karon. Wah. Senengane ora ambo ya wis sadar diri. Ayo ik. Nggih. Napa lagune? Hah? Lagune napa? Lagune sak senengmu. Ya, ora tak jaluki. Kowe mareme nembang apa? Heeh. Ya. Sing kira-kira jogetan iki jem-jemane oke. Ya. Lagi lemes ya Pak niki. Hah? Ki lemes. Semangat ik, semangat. Aja lemes. Nek kowe lemes aku dadi nglentruke. Wo. Kok saged? Kok terus mangan madani? Ora aku mbuh kok. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ayo. Lali janjine. Lali janjine. Ya. Ayo dibawani sik engko lali janjine. Tung tak juk. Heeh. Dina Minggu kang Tinamune ayo mara cepat menglali janji bange gareng iki anane mimpi jer semaya. Sesuk sore ya. Pas sesuk sore, sesuk esuk ya. Ah wis ra. Ra kecekel-cekel. Ya ben kaya. Pinter golek alasan. Ayo iki. Ah iki bar tanggung isake. Pinter golek alasan.
ngandar-andar. Lali. Cakepan kok lali ora. Ya entuk wae to Pak Lali. Aku iki sangu golek dhuwit to lali. Lah jenengan yo sok lali yo. Ora nek dalang ora apa-apa. Terus ngono. Aku ngene. Pintar. Kok pae Pak Geter kok watuk? Watuk apa nyumet mercon ter. Watuk kok tok tok tok. Gele alasan ngandar-andar ngandukku or. Ayo didomke sprite kuwi. Kuwi lho. Sprite kuwi didomke. Bareng didomke sesuk kon bayar ya silap. Titipane bakul le didomke. Tahu ya gong, tahu. Wiyoga ki mempeng. Dititipi minuman kok nyonyo kene kowe. Bareng ditakokke dagangan kula wau teng pundi? Aduh. Bayar iki. Nana yo aku wes ora nanti kalau menjingi munggah medun. Oh wae ayo. Tak ngerti ngene iki. Jos. Halo. Eh, Toto. Apa? Apa, Mbak? Ming arep muni apa-apa, apa-apa, Mbak? Waduh. Goyang kon goyang. Bayar apa kowe? Jenengmu. Ayo. Janjane kowe nek. Oh,
Rame banget toh. Ayo. Semangat tenan. Heeh. Seneng aku. Iya. Piye, teges, Pak? Hah? Pun teges? Teges aku anggrewo. Ora wong joget iki rasane teges. Berarti ora kae bakul sendok kae teges. Ya ora nek. Kok sing mabengi kae sing macak Jawa kae. Oh, ah kae lumayan. Heeh. Setan ora. Ayo teruske. Jan-jane kowe nek Ika len juga tenan, tenanan orang orang itu palsu-palsunan orang. Ya. Sak laguna ya tuh. Sak karmo, sopo sing kira-kira urung maju. Ah, sing urung maju ya meng cita. Ya. Ya di. Atur ke. Ya mangga. Kae uang po pitik tenan truk. Ha ya pitik tenan. Biasane sing sok kluruk ki wiyaga. Angger ra bubar-bubar kae terus. Pitik tenan ra sembrono ra. Kancane Tatin tak nehi kanca. Ayo ayo Tin. Ayo Umi. Umi, wah? Umi. Sok sing aku ngundang Umi sapa? Kula. Aneh-aneh ora. Ayo sing dereng maju niku, Pak. Sapa? Ayo. Sapa? Ayu. Oh apa? Iza. Oh ya Ayu, Ayu kancane Ayu. Ya wis karo sak Tatin sisan. Oh, ayo. Ayo. Ayo tak gendeng. Wis gedhe-gedhe iki. Heeh. Oh. Ah. Yo salah do dikluruki. Gek lagu gek teruske lakon gek bubar. Heeh. Yang pitike iki kancaku e. Ha iya. Anggere aku wis mulai jam 09.30 ngono pitike mulai. Ucul pitik e, Kang. Oh, pitik wae ya arep delok lho. Hah? Pitik wae ya arep delok. Saking istimewane awake dhewe kuwi, ora mung kewan, ora mung menungso, kewan do arep delok wayang. Heeh. Ning ketoke nek kuwi kok diculke ketoke. Heeh. Diculke sing duwe men ganggu men muga panggung men kebubar. Yo tembang apa cah telu? Apa, Mbak? Apa yo? Lah apa? Podang kuning, apa tembakangan? Podang kuning rumuni kat mau? Ya. Cunduk mentul? Waduh. Cunduk siapa? Ah, gue raiso gue. Cunduk mentul raiso. Biar saya beri bantah pak. Ah, takon ayu gue, ayu tak latih gue. Biar yuk, nah. Cunduk ya, mentul gue lagi in gue neng seragen, apa banget gue. Mbak ditak ke? Hah? Ditak. Ditoke kok dipaksa. Lagune lho, Pak. Ha iya, ambok men nengke wae kok ora metu dhewe. Yo. Podangune anggere salah siji mbawani cul ngono wis siji nututi. Heeh. Wis rasa nembang nek bingung.
Kuwi bawa kok kuwi pocong, aku bingung. Aku bingung. Oh. Kok njur bengong, aku bengong. Terus saben dina mikir manuk. Yo, gentenan ora di dhewe. Ayo Tin. Mikir manuk. Guwek. Pindo-pindo terus anu sapa jeneng terakhir ayu agawe kreketing ati ora mandot tak pikat pu lute bando ya. Ram sembar mbak ya. Ketutupan cagat on rene lho. Oh ayo mengano kok sadar kamera, sadar kamera. Iya. Aku ora tau sadar. Sing akon kuwi lho Mas streaming. Esok awan neng omah radoyan mangan keluyuran golek isi podang kuning. Yo. Langsung dangdut. Thank you.
wis, Reng. Ayo wis.